Tenan to. Sing diperebutne mem bantal lah gumun aku. Hah? Bantal lah sing direbutne. Apa gak enak sing liyane to? Aja tukaran perkara bantal lah gumun aku. Ya. Kuwi lah nek bantal coklat ku lho aja rebutan. Hah? Mbok sing ngakor. Ya. Kaya kuwi si cantik Rosa lah. Nggih bantal opo gelem ta. Mosok wis turu to yamene ya? Lah wong kenek iki ngono-ngono lho ora ngono. Mosok arepe turu yamene, Ros? Iya. Ya dijejer-jejer wi bantale sing ampune badhek kuwi. Apa kuwi? Bantale jadi kempet wi. Mambu kelek wi. Bantal gawe sirah iku kan. Ngelamak. Ngelamak ibu-ibu jan-jan. Mbak, golek bantal sing apik, aja nglamun. Bojone ning omah gak tipek uang. Ada bonekanya juga. Nanti tangan. Saman turu nggih bantal ndi? Ini selain mbak. Pakai ini coklat. Satu bantal untuk berdua juga nggak apa-apa sih ya. Kepalanya ditumpuk. Ya. Berdua nggak apa-apa sih ya. Bantal. Waduh, si gemoy, mau gemoy, moy. Nyapa moy? Hah? Hai, janda pirang. Aku terjelok janda pirang. Wes turu nyampe ya mene, bantalmu lo dutono. Nyajal aku pengiruh bantalmu. Api apa elek? Ya itu jadi sote. Bantale ndelok. Bantale. Wangi apa enggak? Peh wis adus ae disoting gelem. Nek iki gak gelem disoting penonton soalnya rong adus. Saiki bibire wis manyar-manyar gelem disoting. Oh, aduh. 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 Eh, turu ngono wis. Ya kemayu ning sih iki. Lho lho lho, ning ndi kabeh? Minggat. Lho lho lho. Oh turune bandulan. Ora tak kek kono. Oh, dikene kene. Dikek. Dikene kene mergone ambune ya penonton gadek. Halo Misika, Sus. Lah kok berangkang-berangkang? Hah? Delok to, kok berangkang-berangkang kaya wong. Cara liya melu bingung. Lah iya. Gila nih turu. Gila nih turu kok kayak ngono dolan to. Sok berangkang-berangkang. Ngapain Rosa? Mbak. Mbak baju putih wayu sampean. Sama enggak nyapa bojone sampean teko kadoan, sapa ngerti kok ndelok YouTube Sarah Lia. Tambah kangen ta, Mbak? Oh, tambah kangen sapa Mas sapa? Mbak diceluk ngono lho. Enggak usah diceluk. Salam kangen. Ya wis. Madhep rene to, wong ayu-ayu ya. Halo, selamat malam. Oh, selamat malam. Ngantuk aku Isa. Oh ngantuk, ya wis turu. Bantale ndi nak turu? Disiapne. Hah? Oh nggih kuwi ae. Ya wis gak apa-apa. Kak nyapa bojomu sik? Ndak wis mari telepon aku. Oh, wis disayang. Oh ya wis. Oh ngono ya. Iki sing sik gadis ya. Wis turu ya mene. Kak madhep rene to? Nyapa sik kene penontone? Sing ayu apa nyapa pacare sini Malaysia kene madhep rene. Kang Mas. Gak gelem ya wis. Isin wis ngantuk. Sing sitok ndi iki? Ah, bojomu ra mas apa? Hah? Gak kangen ta? Buayane. Biasane kangen. Embere sengke nyuci nang. Iki nyapa? Ini nyampur lagi lebih. Nah. Ini maksudnya nih kemarin ini apa? Siapa pacare ning di? Kalimantan. Oh, jenenge siapa? Mas Beru. Oh, Mas Beru. Mbak ono, mbak ono kok. Rosa, pacare sini Malaysia di siapa di sik? Hah? Oh, gak sayang berarti.
Nak linggo cuma aku dengaran nyamin merem kan. Nak linggo cuma kok tak leboni bantal wingo. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aduh, jadi lekonan nang YouTuber blaen iku. Nyapa keblaen? Ora wong akeh. Ora apa-apa wong ayu. Sapa ngerti teko kene kok sampeyan entuk rezeki ya. Ya wis, persiapan mau tidur ya ini.